monggo-monggo sampun pikantuk keplek sampur kepada doido dikar saking sasono pelanggan serengan konco-konco Yulianada ngutang putra. Pasangan joget, monggo. Rosatiku yen nyawang esem
kula atine. Aku ora bakal lali mung sliramu wong sing tak tresnani. Yuk lian ada
matur sebab nuwun. Thank you.
jroning ati aku ana tresno. Apa sliramu ra krasa kangenku kang tanpa upama. Aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali. Uten terus sing jalari nganti aku mantep jroning ati. Hayang Yuliana dong. Yulian ada cinta multimedia Ramayana audio. Apa sliramu ra krasa kangenku kang tanpa upama. Dan terus jalari nyati aku mantap jroning ati. Ai hayang Berikutnya ngatur sering nonton-nonton Yuliana ada.